luar biasa sekali perjuangannya ya teman-teman. Walaupun masih berusia senja, sudah berusia senja tapi tetap bersemangat untuk hidup. Jadi kita bisa mencontoh beliau walaupun terdapat kekurangan hidupnya, berada rumah yang menempati rumah yang sangat sederhana ini, tapi dia tetap tetap semangat. Dengan berarti teng mriku kiambaan, Mbah. Kok saged manggon teng mriku, Mbah? Mboten sing caket kota ngoten kan nggih gampil ajeng tumbas-tumbas kebutuhan ngoten. Nggih kebutuhan tuku-tuku ngoten nggih enten tukang sayur. Oh, caten enten. Niku rak nggih ajeng nyegat tukang sayur niku wau jan. Walah. Pun kliwat kula mriki turune pun wau. Niku nggih kalih guguk-guguk. Oh nggih nggih Mbah, nggih mangke kula tak mriko Mbah. Kula kok beten tiyang kula nggih mantun Mbah ajeng mriko. Nggih kula katun. Oh, lha niki nyambet damel pripun Mbah jenengan? Nggih. Pun mboten saged. Oh, teng griya mawon ngoten mawon. Niku rak nggih pelaku-pelaku ngoten niku wau, Mas. Oh. Waune niku kula niku teng sumur niku kan. Nggih. Oh. Nggih. Tapi mriki napa toyone sae nggih, Mbah? Gampil. Oh, niku nggih. Berarti beto selang ngoten niku nggih. Oh niki. Jadi memakai selang seperti apa niki? Pralon nggih, Mbah nggih. Terus per bulan teng griya. Oh sing aslinya oke. Oh beto meteran ngeten meteran. Oke. Betul sepiro ngoten nggih Mbah nggih. Per bulan ini. Nggih. Riyen kok saged manggon teng mriki niku pripun riyen, Mbah? Asal usuli ngoten. Kalimantan? Oh, go Kalimantan. Oh. Nggih. Nggih. Oh, ngoten. Nggih, riyin. Oh, niku lemah niku nggih. Nggih nek napa hak milik napa? Ya, oh hak milik niku. Tumbas ngoten nggih. Niku rak ngene anake kula jane niku tanah niku nak sing asli kula tumbas niki. Oh, niki sing nembe dados niki. Nggih. Oh. Bukan leh gaweke anak kula teng Sumatera. Oh, merantau teng Sumatera. Larine pinten, Mbah? Napane? Jenengan. Tane kula. Nggih pinten? 3. Sekawan. Oh, do merantau sedanten 3. Sing setunggal Tunggale ten mriki niku griyane Kidul Wujud niku. oh, Mriku tore ngeteri suket. nggih paringi sukses nggih Mbah nggih, paringi slamet nggih larini. Cadan tambah damel ting pun napa niku? Larini. Tani sae mawon teng mriku. Om derek transmigrasi niku ya napa pripun? Mboten. Oh. Mboten. Oh. Dinas Perhutani ngoten nggih kaya nggih derek. Nggih teng mriki nek nganggo boten saged. Jagake nek boten medal saking mriki to, Mbah. Mumput tasik enem kan nggih. Nggih ngoten. Nggih. Kaya anake kula niku ajeng prantau teng Sumatera Timur. Kangne napa adine ngoten kan mboten
teman-teman. Sekarang kita akan menuju rumah yang terpencil yang dihuni oleh kakek-kakek seperti ini ya teman-teman. Depan ini adalah penghuninya. Coba kita untuk mengikuti dia dan melihat bagaimanakah rumah beliau ya teman-teman. Rumah yang terpencil di perbatasan antara Kabupaten Semarang dan juga Kabupaten Boyolali, tepatnya di Kecamatan Bancak ya teman-teman. Saya ucapkan salam rahayu, salam budaya, salam sehat untuk kita semuanya. Tetap bersyukur dalam menjalani hidup ya teman-teman, karena itu adalah pokok orang hidup. Apapun pekerjaan kita, apapun kondisi kita harus tetap bersyukur. Karena masih banyak sekali saudara-saudara kita yang hidupnya pas-pasan ya teman, seperti kakek nenek di depan ini. Dia memakai tongkat untuk berjalan, untuk menumpang badannya, tapi dia tetap bersemangat untuk mencari rezeki, mencari nafkah ya. Dan rumah beliau ini ternyata di pedalaman hutan seperti ini, dimana di hutan seperti ini banyak sekali tumbuhan-tumbuhan jati ya teman. Sangat hijau sekali karena ini habis hujan. Nembe Jawa nggih Mbah mriki nggih Mbah. Terus napa pripun Mbah? Wingi nika, kalau wingi niku. Nggih sami mawon Mbah mriko saking esuk ngoten niku. Walah. Nggih mboten nenten terange. Depan sana itu adalah rumah beliau ya teman-teman. Depan itu adalah rumah beliau. Kita coba untuk mengikuti dan melihat langsung bagaimana kondisi rumah beliau ya teman-teman. Kita ikuti dari belakang dan jagungnya pun udah dipaneni nggih Mbah nggih. Nah niku wau wah jan. Niku wau kok enten gadah ingon-ingon apa Mbah? Jenengan. Oh niku. Niku paling boten nggih sedina nggih kudu golek napa suket nggih Mbah nggih. Gadah pinten Mbah wedhuse niku? Wah kathah men niku Mbah. Bodo besar nggih pun dadi det niku Mbah. Dereng. Biasa sekali perjuangannya ya teman-teman. Walaupun masih berusia senja, sudah berusia senja tapi tetap bersemangat untuk hidup. Jadi kita bisa mencontoh beliau walaupun serba kekurangan hidupnya, berada rumah yang menempati rumah yang sangat sederhana ini, tapi dia tetap semangat. Ya teman-teman, banyak sekali. Damel napa niki Mbah? Kajeng kayu-kayu niki Mbah. Oh, mboten beto kompor nggih, Gas. Nggih. Nggih. Ngantos-ngantos lho Mbah nek beto niku napa? Kayu to Mbah, mungkin saged bakar.
ngeten niku mun biasa nggih Mbak. Nek sing dereng taune ngoten niku nyawang niku waduh. Nggih. Cilik nggih jadine mboten ngono, Mas. Nggih. Mboten wedi. Lah latare mboten Nggih nek ngene kula langka punen Pak. Mas ada jare ora ada wong ngono. Mas, nggih. Nggih. Lah kula mangke mriki ya mboten ten tiyang ngono. Nggih ngeten niki mlampah-mlampah Mas, ganggu. Nggih. Ajeng mresani suasana desa ngeten niki. Mumpung prainan ngoten to Mas. Niki mboten tindakan Mas. Kula. Nggih. Kengalas. Saking ngalas. Betul pakan niku wau. Nggih. Teman, sekarang kita akan melihat aktivitas warga di sini, yaitu adalah memelihara kambing. Kalau di Jawa itu namanya apa Mas jeneng ini Mas? Wedhus gembel. Wedhus gembel. Kita coba untuk melihat langsung. Nah, banyak sekali sepertinya ya teman. Nah, inilah bentuknya wedhus gembel. Nah, ampun. Waduh. Oh, sudah banyak sekali ya. Atuh wah kalau di nanti mriki nggih boten kapiran golek napa suket nggih. Teng mriko boten enten Mas. Tiange niku walah. Wis mambu sithik ngono ngene-ngene. Nggih. Pun longko teng nggone kula niku mergo niki kan rapet. Ngoten niku dadi niki kan nggon sak menten ngoten niku wah wis mriko wis. Oh. Tas nderek mriki. Angge ombong ya. Sanes. Kita hitung ya teman-teman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Enten anak ini nggih. Gimana cempe. Niki lanang kalih niki. Niki. Enten napa sungune niki nggih. Iki lanang. Oke. Butuh masuk nggih. Paling boten sing sak meter niki nggih sing gedhe niki. Oh, nek besar niku paling boten umure pinten? Nggih, karo setengah tahun ngoten pun pupak, nek pun pupak untune pun kalong ngoten lho. Oh, pupak. Nek untune pun kalong niku Ki entuk gawe kurban niku to. Nek rega ngoten nggih macem-macem nggih. rego murah termasuk iki Mas. Cuman yo genjah-genjah delok mana ngoten niku lek nemen niku. Paling nggih 3.000. Boten payu. Butuh payu. Nek dhewe kurban niku paling pinten sing rega-rega? Upama payu 2,5 juta ngoten niku pun ageng. Ageng. Nah, ini enten mriki kan padha men nggih. Nah, no dituku dagang. Nggih napa jenengane? Paling 2,5 juta niku pun pendo ageng pun. Nah, niku pun dereng gedhe niku. Ya nggih. Kantor luwake jane nak niku. Oh blantik iki jenenge iki. Nggih. Sing ngedolke ngoten niku to. Heeh. Iki kan nggih enten ning Barona Pasar Pon niku to. Nggih. Pasar Pon niku. Niku. Nah, wedhus ngeten iki mboten ngawen temenan kene lanang rezeki mana. Ya niku pun weteng. Weteng. Rak mboten krasa nggih. Nggih, terepe udo anggere beda kawin nggih semono. Lah niku kan nggih enten sing ajeng kawin beda tumbuk niku. Rebutan ngoten. Kudune jane mung siji mawon. Nggih. Mau sing ageng kula sadhe mboten. Nek daerah kula niku modele gadohke wong saking dene nggon rambutan enten. Jadi dinggoleke wong-wong sing ning desa-desa ngoten niku saking dene pengin wedhus nek ra duwe nggon. Dadi gadohke ngoten. Nggih. Sepenting duwe ngoten. Saestu niku ning nggon. Wong pitik mawon diumbar mboten angsal kok ngene kula niku. Mriki nggih. Jenenge desa Nggih. Derek adat nek mriki nggih. Adat. Tasih derek adat. Nggih.
Nggon kota niku adate dewawah. Melu Londo, melu Jepang, melu amboh. Nah, beginilah teman-teman kondisinya. Cukup sangat nyaman sekali, tenang dan damai ya teman. Nah, ini kita mau dibikin. Walah Mbah, matur nuwun sanget nggih Mbah nggih. Wah. Belum sakit ninggali malam pun. Alah Mbah iki. Silaturahmi memperpanjang umur ngoten nggih dari Pak Kyai ngoten nek Mbah. Nggih dijajal mawon to Mbah.